Gede dhuwur piyantunipun tasih perawan ting-ting. Wondene urut ingkang angka 3. Putri Widyapuri Budaya Indonesia. Omahe ora ado. Ya ta? Nggih. Omahe ora ado. Nyabrang kali. Gur nyabrang kali liwate jembatan gantung. Gantung. Ya. Kiki Karisma Dewi. Goyangke dong, goyangke. Terima kasih luar biasa. Pegatan Presiden Puri Budaya ingkang badhe caos panglipur wonten ing kalenggahan menika kula minangka juru panitia laksana amba bilangken matur wonten kirang Subasita nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Jaya Wijanti Janer Sambikala ajining bangsa saka luhuring budaya. Selamat datang kami ucapkan pada seluruh tamu undangan. Sugeng Winara, monggo keaturan hangedapit jarengan sampun samangta. Ugi midhangetaken lelipur wonten ing kalenggahan menika Puri Budaya Indonesia.
duwe